Apa? Yang harus diruat itu weton apa harusnya? Yang banyak di ruang rata-rata yaitu anak Sukerto. Anak lahir satu laki-laki namanya Untang Anting. Lek wedok satu unting-unting gemunting. Lek lanang loro uger-uger lawang. Lek wedok loro kembang sepasang. Lek lanang telu wedok telu namanya gotong mayit. Kenapa duwe anak telu lanang kabeh apa wedok kabeh diaran gotong mayit? Mayit kuwi mau lek meninggal dikafani taline mesti telu melakno diarani gotong mayit. Lek anake papat jenenge Sarimpi lek wedok. Lek lanang jenenge Sarimbo. Lek anake papat. Lek anak limo ya kuwi lek lanang kabeh Pandhawa melakno Pandhawa limo. Lek wedok kabeh Pendawi. Kuwi yaitu untuk Sukertone Siana. Lah sing diruwat lagi apa kuwi mau? Ya kuwi sing perjodohane temu gotong mayit, tiba raga, tiba sempoyong, lebu katuping angin. Kuwi ya kalebu keluarga Sukerto yang kudu diilangi Sukertane, ambre ilang Sukertane ilang susalan bete, ilang susalan siale kuwi mau. Sing diruwat kuwi mau antara liya. Lek cara mbiyen nugelne uleg-uleg, ngono kuwi wis diruwat. Lah saiki uleg-uleg ra enek kok. Saiki uleg-uleg wis diganti karo apa kuwi? Blender. Blender. Wong gulingne dandang nel kuadang. Lho saiki wis gawe rice cooker kok. Dadi kemajuan. Jarang orang yang diruat karena gulingne dandang lan liya-liyane. Iku sing jane ilang Sukerto, bersih jiwa, bersih Sukerto, singkir memolo kaya sing arep dienekne Rama Bulan Sura kuwi ya ki ruwatan ning ruwat puja bakti puja umbul donga ruwatan. Mula dulur-dulur sing rumoso Karsa ndang daftarno wae nang KSTV. Timbang selak telat ngono lho Mas. Terima kasih Romo.